Loh, sapa wi? Dit. Tasuk to, Dit. Ngono lho. Kita napa ning kene dhewe? Woi. Woi. Po, Dit kowe kubar ngamun pacarmu. Pacar gundulmu. Ya terus. Ngene lho, aku iki kangen karo donya iki sing saurung enek corona. Saurung enek corona dhewe sekolah. Sing budal dhewe sangu. Yo du. Pikiranmu iki duit ae. Lah napa? Sing dhisik udah pamit salaman karo bapak karo ibu. Udah sekolah bareng karo awakmu. Gopin, Rizam, Payo, disambi guyon iso ketemu bapak karo ibu. Apa maneh marung ning kantine Blasteri. Aku yo kangen pol. Kapan jadi corona ngalih? Corona sing tak delok. Coronane tak pateni saiki. Hei, yo Dit. Nyapa ning kono? Social distancing lho. Nah, ora. Matamu iki jarake 5 meter lho. Nyapa ning kene? Aku arep takon. Kowe napa ora tau dolan? Tugasku lho numpuk ning omah wakeh jan boh. Lha napa saiki metu? Aku sumpek ning omah. Aku kangen sekolah, guyon karo bolo-bolo, enak janan. Padha. Ngomong-ngomong siswa wis 17 Agustus cuy. Oh iya aku sampe lali. Aku dhisik juara 1 mangan kerupuk. Tapi saiki sayange wis kena lomba neh. Oh iya aduh. Kowe biyen tau kalah lomba karung karo aku. Wae lega ali pas tiba kae. Sampai dase mendol. Yo. Tapi kuwi kabeh hanya masa lalu. Kapan jadi iso kaya dhisik neh? Ya terus 17 Agustus iki candi ngadene opo? Saiki golek cah-cah, ayo awake dhewe kerja bakti. Tapi kudu mati protokol pemerintah. Aku duwe rencana. Sesuk awake dhewe upacara bendera kanggo mengenang lan menghargai pahlawan kita sing wis memperdekane Indonesia. Setuju. Ayo kerja bakti tapi nggih masker. Wes lah siap nih. Saiki bagi tugas. Kowe dadi pemimpin upacara. Awakmu kabeh dadi peserta upacara. Aku dadi pemimpin upacara. Kepada Sang Merah Putih, hormat! Indonesia tanah air beta pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja bangsa. Kanggo bola-bolaku ning kabeh ning kene. Aku arep pidato saiki ora dawa. Awake dhewe ning kene iki ngrayakake hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing ke-75. Aku ning kene berpesan dadi pemuda Indonesia. Awake dhewe kudu iso banggane Indonesia. Sinau kangge masa depan ora malah dolan sepenake dhewe. Iki ya ana Covid mending awake dhewe ning omah metu lek enek perlune penting. Bangsa Indonesia, ayo podo numbuh nih pemuda sing becik, kreativitas lan berguna gawe Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Tiada bandingnya di dunia, karya indah Tuhan Maha Kuasa.
puja